Dap, tak ceritani ya. Aku mau mari neng ngarep omah biasa tunggu kan dari lantainya pedot. Yo celok-celok sih. Mas, Mas iso mrene enggak, Mas? Aku yo jawab apa Mbak? Enggak, Mak. Anu apa Mas iki lho rantai pedot itu. Aku yo langsung kono iki kono. Pertemuan kono ya aku langsung tangkap lah, terus sebagai tak jagang tengah tak bandani rantai terus mari ngono mari tak kan mbak iki mbak is mari mbak wis enak iki lah apa ini apa terus kene weda terus ngono mari ngono tambe nih mbak ya aku kok mbak aku nyawang apa yo mbak kok mbak kok benih kok sampai loro ra dibenih gitu mbak oh mboten napa mas ampun mbak yang benih ke titik kuadre no pihak ketiga anu mbak pihak ketiga kan biasanya sok ngobong-ngobongi ana kegiatan sing ora-ora lho lah pihak ketiga niku sinten to anu mas anu mas ya pihak ketiga ki ya sing nonton video iki ya jenenge pihak ketiga